kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau mania. Gaspol danga. Manukku danga. Kicau. Jenengan kok apal, Pak? Aku senenganku nonton Bakti Kuncoro. Lah kok padha? Aku anggere nonton BK, anggere nonton Emban Salin Ngetut Sarong ngono kuwi Salin itu seneng. Nontonnya ning Tobong layak gak tau. Bahaya iki. Kulino nginceng salwa menawa. So kapan-kapan Pak Igit karo Pak Bekti, Pak Igit sing dadi legawane, Pak Igit Pak Bekti sing dadi Guna Santo. Ya lho Pak Igit legawa aku sing Guna Santo. Moh aku. Aku arep kok kepruki. Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Ya Mbak ini gandrung karo Nanda. Podang kuning. Nanonaning Nadian. Nadian wujud temong paksi piye rasane wong bagus Rasane kaya dene kesiram banyu es wong ayu. Banyu aki gini. Loh, ora usah iri. Meri kowe. banyu aki nggo guyur rai Pengen kowe. pengen ya Ya coba-coba kono yen karo Mbak Eni ben lega kowe. Kowe iso nek dagel ketoprak iso demek-demek sinden ngene, ora iso. kowe. aja guyu sik ta Malah Senyum. senyum serius serius wah, Pantes e lakuan lo. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki badhe buat celeng. cara aku gulung-gulung atiku lara dingonoke sumpah. Aku diapakno? Kejarane kaya gua Celeng. celeng. Kaya apa? Gua celeng, Berarti aku kaya celeng. isih kaya ae kok. Oh sabar berarti. Nek isih kaya berarti Ora Ora celeng. celeng. Lah tinimbang awakmu kali Pak Sigit. piye? Kaya menungso. Lho. Tak kaya menungso berarti wong loro ora menungso ya, Pak? Ora. Lah Lah apa nek ora menungso? wis sampe kono wis kono kowe karo kowe. Ya ora, ya ora. Ya wis Ya ora awakmu ngono mulai kuwi sawakmu to. lah ora apa-apa. Kowe kaya aja semlang Yun. Wis Mbak Eni karo Lion, Nanda karo Mbak Lila. Karo Lila, cocok. Entekno Mas Liun, entekno Mas. Iki cara dipangan ngasih kiamat ora entek. Kok itu tidak ngerti kiamat lho. Subure ra umum kok. Bagaimana pasangan Nanda Lila? Gimana? Setelah kamu bergandengan sama aku hatimu senang? Walah kula jejer kalih Mas Nanda kaya jejer karo malaikat. Malaikat. Maksudnya malaikat Jabut nyawamu. Kaya pangeran, Pak. kaya pangeran. Nggih. Aku kaya Seperti putra mahkota. yen aku cedak marang siramu kaya dene Betari Suprobo kang mange Jawantah. Alah tenane jenengan Nek kok sampean saged. cedak aku Mas Liun. Ibaratnya kaya cedak sapa Betari Mas Suprobo. Liun. Yen aku cedak sliramu wong ayu. Kaya Paribasan aku kaya cedak karo Sugriwa. kok Sugriwa lho. Sugriwa kethek. Sugriwa kethek ngene mbok kira kethek. Suprobo. Iya, kaya Suprobo. Nek umpamane buene kaya kethek piye jajalna kaya kethek. Yen aku nyawang esem lan guyumu, Piye Kang Mas? dening aku nyawang bulan sing dipangan grana wong ayu. Gronane sampean kuwi. Mergo sliramu lan aku tansah bebarengan, susah seneng ya bebarengan wong ayu. Ora dadi boyo mangapa wong kagus. Wong bagus Mbak Eni. Piye mau muni piye? Wong bagus kakos iki digo. Aja ngono, ora dadi kaya mengopo wong jumbleng. Ngono lho Mbak Eni. Ayo Lila. Ayo. Coba wong ayu. Halus manis nang Upama wong loro dadi temanten bakal bulan madu ning endi Mas Nanda?
Kira-kira pengen ning ngendi wong ayu? Nggih minimal neng Bali no Mas. Ning Keluar Bali? pulau apa keluar negeri sisan? Keluar negeri ora masalah. Sing penting hatimu seneng wong ayu. Wah, kula nek sekali jenengan pokoknya seneng banget. Mas Lion, awake dhewe engko bulan madu ning endi, Mas? Seliramu bakal tak jak bulan madu Ning ndi? sing nyenengke wong ayu. Lah ning endi? Ngisor Tretek Juwono. Lah kok Oh, iya, cedak nomor cedak tetep Sing lho. penting kan ya tresno to wong ayu. Sing penting wong loro ya, Mas ya. Mengko nek ngisor Tretek Juwono kowe dadi perahu aku sing numpaki. Ora kelep wis numpaki semono. Merintangi lautan dan samudra wong ayu. Samudra endi, Mas? Atlantik. Ning Juwono iki ana. Atlantik. Ning Bali terus makanane mau tukokne Makan apa? apa Ndak? kira-kira? Man sing enak-enak Mas, ayam betutu. Ayam betutu. Terus ana pizza, Boleh hamburger. Hamburger. Hotdog pokoknya sing enak-enak. hotdog. Kire. Dok. Hotdog ya kira. Ayo, hot iki panas. Dok iki guguk. Iya. Hotdog iki makanan sing modern. Ngono. Layak koncoku tuku rica ning ndi? Tuku hotdog. Beli rica panas. Aku mbok tumbasne apa, Mas? Mengko tetep tak tumbasno sing dadi kelangenanmu wong ayu. Apa, Mas? Mengko tumbas grontol ya. Godhog grontol kayune jeruk ya, Mas. Apa? Megal-megal kabotan. Ayo. Pasanganmu iki omongane kok ngono ya? Aku arep nyanyi lho. Jajal dibaleni. Ya ya, godhog grontol kayune jeruk. Maksudnya? Megal-megal kabotan turi. Kayak pariane kayak ramuleh ya Mas. Piye, Mas? Kok teko turi lah apa? Lah iya, aku Godhog grontol kayune jeruk, Jeruk. megal-megal kaboten turi. Kok teko turi-turi iki lho. lah yo sampean lho. Pancen pasangan wong loro iki ora kena nggo kaca benggolo ndak? Ora pates ya, Pak, ora benggolo. pates. Wis coba-coba bacutke nanda sing gandrung lila. Ayo. Aku mau terima grontol. Wesu enggon kula lono. Suara kok apike kayak ngono to Mas. Ganti kowe Yon, ayo Yon jangan kalah. Tunjukkan suaramu, Mas Lion. Goleki. Golek ya. Goleki apa? Apa sing ilang, Mas? Iki bacotne bawane niku lho bawa wong to. ayu. Goleki. Goleki. Si podang. Iya. Jenang. Jenang jasmu. Benar, Mas. Aku pelo. Loh, maksudnya gene kok ditutupi terus gene. Mas, ababem kok ngene, Mas? Permangan Mambun to apa, Bu? sampean? Masyaallah Yon. Mambune Kaya sepiteng iki. oleh bener wong kakus mau jare. Iya wong aku kulino nyedot hese kok. Jenang. Alah pinter. Kok iso? Tang ding ding tang ding tang ding ding tang ding dang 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 dang. Ibu, ini. Mau kudene nyolong. Iki pasanganmu apa ibu kok? Ya anak-anakku nyeluke kan ya ibu. Ngono ya. Sayangku, Pripun sayang? sing ayu dhewe Alah. purun apa tak perjuangke. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Wong ayu. Kok kayak tau ngerti apa ngono. Wong ayu, Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas. Batang Mas. golek liyane kono lho. Golek liyane. Aja emosi. Aja emosi. Lah kok aku iki wis banget sabare lho. Lah aku gak tahu. Wis diarani kakus. Batang. Datang. Ketek apa nih? Jumbleng. Ya maaf, aku udah tahu ngetoprak lho, Mas. Katanya sayang, katanya Iya, aku cinta. sayang. Ngerti aku sama kamu. ukaraku piye ukaraku? Kepiye, Mas? Sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak perjuangke, ora bakal luntur lan ora bakal muntir. Mas Nanda. Iya.
ora bakal cukup lautan mangsi. Gambar kayak gedene rasa tresnaku. Iya. Kowe iso Yun. Ayu. Kicau mania. Kicau. Gaspol ndanga, manukku ndanga. Kicau. Manukmu kok dangak-dangak iku piye? Apa? Kok iso? Lah nek lagune yo ngono. Lho piye? Ayo. Kicau. Kicau mania gaspol dangak. Manukku ndanga. Manukku siap nembak ngono ah. Manukku siap nembak. Lah yo nek siap Dik, nembak dak kudu ndangak dhisik ada. Kok iso ngono? Ora ten iki manukmu rek sing nek omah iki. Lagu sing apa romantis gak ono piye? Hah? Sing romantis. Iku yo romantis perkara ndangake iku. Lah nak bueni nyauri terus piye? Kok guyu sik. Aku mbayangno mbah piye ngono lho, Pak. Aku yo jawabe ya sogo, keri. Sogo, keri. Pak Agus wonten diapet, Pak. Wetengku kembung. Terus ngerti keri wetengku kembung. Kok ana kembung ngono kok kembung iki lho. Sampean wis tuwek kok keri barang. Lah iya aku mau kena dangak-dangak. Mbak ini, Nana. Dangak. Kok dangak teko kicau mania neh. Sayang ndangake mengko. Latah sayang. Ibu bunga Wah, ngambung barang. Barang. Ambune apa Yun? Ambune piye, Mas? Sepiteng. Ambune kok amis. Lah sing mau ambung? Wis mbok ambu lho. Tanganku dhewe. Tanganmu dhewe mbok ambu kok. Dintake dah. Nanonaning Nyanding bisa dadi tombo Pudang kuning nggih. Nggih. Bunga saka Bonang Mas gitu. Digarap tayub. Tayub ditata karben guyub. Nanti setelah ini Pak Kades, Pak Agus. perangkat panitia Nggih, Media siap. Pagum. Lagune gede sing hot-hot sing dedut-dedut bareng. Siap. Nggih. Coba. Dung yo.
Matur nuwun mu Tayub Coropati Mas Andi. Nggih, leres Pak. Udang kuning wis rampung. Sampun. Pantun yen Sias Pak, sias. pantun sida pantun ora. Itu ora. Indri melu Lila melu. Sedaya. Yo melu kabeh, melu kabeh. Nggih nderek. Kaya bakti kuncoro ndek bengi. Oh iya, heeh jogete cara emban. Heeh. Sing mimpin kuwi Indri Kentir. Kok Indri Kentir ta sentret ngono lho rada-rada. Ayo. Mbak. Heeh. Wah, upama mbane ketoprak ngene piye ndak? Wah josis Pak, ketoprak langsung laris. Heeh. Laris tenan. Yo dagelane sak panggung, sak frame, sak adegan karo mban ngono iki. Nggih, manut jenengan. Nggih. Niki Lha timbang bengi ngono kuwi terus sing delok kursi tok nek dagelan. niki rencanane jenengan ngoten, kula Iya. dukung. Dukung lho, lah nganggo ketoprak sapa? Toprake Pak iki. Yo ora ketoprak BK tetepan iki. Bekan. Oh, lah nggih sing rancang bobos iki. Sing dados pemimpinnya sinten Pak? Iki sing tengah no. Wah, iki kaya mak blewuk yon. Oh, nek mban suarane piye Mbak Lila? Nganggo mic ya? Ayo Mak, nggih. Bar iki lagune apa, Mak? Mau saka gurian apa mundutan ana sing nyanyi kesayangan, Mak? Oh. Lah Mbak terus Toprak ngono kuwi. terus boe nyauti piye boe nyauti piye? nganggo mic. Iya, Nduk. Iya, Nduk. Lagune kesayangan ndang ayo disumet. Lah kaya mak blewuk. Ah, sing minggir kana iki penggemar saka Tayu nyusul. Ah, ngono to. Jenengan kok apal, Pak? Lho, aku iki senenganku nonton Bakti Kuncoro. Lah kok padha? Aku anggere nonton BK, anggere nonton emban salin ngetut sarong ngono kuwi salin itu seneng. Nontonnya ning Tobong layak gak tau Bahaya iki. petuk. Kulino nginceng salwah menawa. Iya. Anjen Ya diketut ngono ayon. Iya to, akhir salin basa kene diketut sarongnya dicokot ngono kuwi. jenengan kok apal to, Pak? Lho aku iki mesti brusuk-brusuk isor panggung sing nyumet mercon BK-ne sapa nek ora aku wae. Angger 1, 2, 3 ditarik purnama digantung buar wis nyumet mercon ndetheke aku wae. Ngapal Pak Igit. So kapan-kapan Pak Igit karo Pak Bekti, Pak Igit sing dadi legawane, Pak Igit Pak Bekti sing dadi Guna Santo. Ya alung Pak Igit legawa aku sing Guna Santo. Moh aku. Aku arep kok kepruki. Mumpung kesempatan. Kesayangan. Oh, kesayangan. Nah, ayo mbane ngomong ngono. Lila, lagune kesayangan. Nah. Lagune kesayangan aja dadi sumet, Cok. Oh, ya yo. Sesarengan Bakti Kuncoro Cakrane Ngerat Audio Ganes Audio Mas Leon Waduh Mas Li kesayangan kaya ngene rasane ati iki
Bakti Kunchoro. Lah, ketoprak tenan iki. Ayo Mak Blewo. Ayo Mel. Luar biasa. Oh, wis kaya mbane Bakti Kunchoro to. Wah, malah saya niki lho, Pak. Sing urung Mak mlayu grutuk ngono iki urung. Sing urung ya sing panggung sempit. Karo ngene-ngene lho. Sing dereng niku, Pak, sing dereng niku. Bar iki mlayu grutuk.